arepe masak godhong telo, daun singkong lur. Engko tak masak sing seger. Mergane hawane iki panas lur, iki engko cocok banget tenan. Nah, lemu-lemu banget iki lho lur. Gratis lek ngene iki lur. Wis ora mengeluarkan uang. Kono sik akeh kono lur. Oh lur, lemu-lemu banget godhonge telo. Kayak ngene iki lho. Pokoke lek urip ning gunung, ning desa, ngene iki lho lur, gratis ngene iki. Pokoke saya lagi gelem nandur, ya panggah, panen. Wes lho, sampeyan iki ae cukup pisan, iki wis dadi sak dino. Lho lur, godhong telone digodhog. Di tempat ini terus digodhog ini lur. Dilep-dilep ning ngene iki lho lur, terus dikeki uyah lur. Gen tetep ijo karo bendang gelis empuk. Iki lho lur, aku ki duwe tepung gaplek. Iki arep tak gawe getheng. Iki bumbune ya lur, enek bawang, terus tumbar, uyah, terus tak kei brambang lombok. Iki selembut lur, wisan saiki digrujuk enane man-man. Terus iki lur, tepungnya gaplek iki disokne. Diulet. Terus dikasih air. Aja sampai mbleteng lho ya, ora gak dikepeli mbleteng. Pokoke gimbel-gimbel ngono. Ngene iki lho, kurang luwihe. Sementing sing enak-enak niki kena. Ngene-ngene ngono, paling goreng iki ngene iki. Jenenge getheng. Dipilih dhisik lur, engko kurang uyah. Pas lur, engko kena dilawuh. Ngene. Iki ilmu warisan zaman biyen lur. Ya lur, wis cukup lur, mateng san. Kayak ngene iki lho lur, penampakane. Iki jenenge getheng.